damar sewu kencar-kencar nganti kaya wanci ratri tan prabeda kaya wanci rina Purayagung negari Ngamarta ya ing Indraprastha jabak nganti kaya tarulata ingkang tuwuh ana ing imbanging arga sangganing para Pandhawa miwah sangganing para Nayaka para Punggawa begamber mlabar Yaya Samudra datan Motebi wis kepareng lenggah Damparnata ing Ngamarta Prabu Darma Kusuma datan Kantunata ing Darawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna Sumawana panenggaing Pandhawa Satru ing Jodipati ya ing nunggul pawan Raden Harya Werkudara jumeneng Anggregancang Yayah Lintang Bima Sekti Hanuwaktu ing naga jinajaran pasebaning panengah Pandhawa mabukuh Susilastawa tumungkul ngati kaya muka konjeming Bantala ing pepungkuraning nata ing Amarta nenggih ora giling Pandhawa satriya kembar kemanikan Raden Nakula Sadewa ya Raden Pintek Tangsen Palandene katingal tidhem jinem tanana ingkang samyanya bawa kaperbawan wingit wimbaning sang katong katingal rengu pasuryaning nata ing Amarta Prabu Darma Kusuma parandene dupi mulat rawuhipun ingkang raka ing Darawati dadya persasat kaya lumampang wanci pula kepapak obor sastra biar padhang trawangan mila sigra murwani pangandikan riris alon wijiling sang nata Prabu Puntadewa ngendhene kababaring lisan Rama dewaning sun ing Koko Prabu persasat kadidine ngentosi sileming Palwa gabus kumambanging Sila Kresna parandene sak mangke paduka sampun kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta kadidine lumamping wanci pula kepapak obor sastra biar padhang trawangan Koko Prabu sawetawis lenggah kula ngaturaken pambagya panakrami sarawuh paduka Kanjeng Koko Prabu ing Dwaraka. Yai. Tansah pinanganing kawidadan niring sambi kula sawanipun ing Raka ing Dwarawati. Asung pambagyanipun Yai sampun kula tampi karya bombong raos ing manah kula. Namung kepareng kula ngaturaken pudya pangastawaningipun Kakang kunjung sa paduka Yai Prabu. Kula pundi Cundaka Panglingga Murda
Amawahono kabagyaning gesang kula Koko Prabu. Kresna kakangku. Aku ngaturake basa aku katura. Dimas katengipun Kakang Werkudara ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Ndak gegem dadiake jimat. Koko Prabu, kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya, Arjuna. Ndak tampa siap diatur bekti kalawan pun Kakang pangestunipun Kakang Tampanana. Kula pundhingga jimat paripin dayanana ing kasantosan. Koko Prabu kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya, kembar. Ndak tampa pangestu Tampanana kembar. Iya kula pundhingga jimat. Lho nggih, kula pundhingga jimat paripe Koko Prabu. Yayi. Sumangka samanipun ing Raka Indrawati mituhu dhateng nawala ingkang sampun kula tampi bilih ri kelenggan sakmangke ingkang Raka tinimbalan sowan wonten Garing Amarta. Mengko raos kados pundi? Mugi parang hamba barana ingkang dhateng Raka Indrawati Yayi. Koko Prabu mboten badhe ngrembak perkawis negari ing Amarta. Miwah kanalindranipun ingkang rayi pun punta babar pisan mboten. Namung nyandadosaken sengkel raosing manah kula kodheng sutaning manahipun ingkang rayi. Krana tembang rawat-rawat bineta mbok bakul sinambi wara nadyan dereng wonten aturipun Kyai Semar ingkang katur dhateng ingkang rayi ing Amarta. Nanging krana saking reraosanipun para kawula saengga sampun dumugi wonten talinganipun ingkang rayipun Puntadewa. Bilih Panakawan ing Amarta inggih menika pun Bagong. Koko Prabu dinten sakmangke nandhang sakit utawi nandhang ruga. Ngemuti bilih Pandhawa menika tansah ginala wentah dening para Panakawan. Malah saking pangraos kula tanpa pamomonging Kyai Semar saat majanipun kula kinten Pandhawa mboten saged mukti ngawibawa Nyakrawati kados dinten sakmangke menika. Mila doh nyana cerak nyana sami mestani menawi kula supe dhateng kawontenanipun Panakawan kuwatos sing manah kula adeging para Pandhawa cinacap dening para kawula sinengguh satunggiling bendara ingkang supe dhateng kawontenanipun abdinipun inggih menika Panakawan. Mila Koko Prabu kawontenan kados mekaten menika kula namung jumurung dhederek kersa maduka Kanjeng Koko Prabu menapa ing kedah kula tindakaken jagat waisaning Bathara Wayah Loro jagat. Yayi syukur menawi paduka Yayi tasih emut dhateng labananipun para Panakawan ing mekaten Pandhawa tansah ambumi tegesipun nadyan sampun ngrengkoh kamukten derajat pangkat ingkang semanten menika kala wau parandiri boten supe dhateng menapa ing dados lelabetanipun para Panakawan. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Mula Werkudara, nggih. Gandeng Yayi Darma Kusuma wis paring dawuh kaya mengkono. Ala apa tenta pun Kakang lawan Siadi apa dene Janaka. Luwih-luwih Yayi Prabu Punta kersa tedhak marang Karang Kadempel tilik marang kananing si Bagong ingkang kondange sarta pawarta ingkang sumebar. Bagong nandhang lara. Saora-orane tilik marang kananing si Bagong syukur bage bisa dadi sarana waluyaning Panakawan Bagong Bratasena. Ing Brahmara mangus wiyaya ngambrang kati karunaning kaswase yaning marga memalatkum dosang gondo wastrat mojo dereng ngantos paripasa mimbal wacana kasaru ing mlajar-mlajar Kinata Mandura Prabu Baladewa karya kagiat sangya para Pandhawa. Pandya Pandhawa mbyuk gumulung mangung siring sata Kurawa
Gambah ungge Surakati temerut layut sagung praratu. Koko Prabu ndadosaken kagiat sotaning manah rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datan pepepuyan. Koko Prabu wonten menapa? Wah, bule kakangku gawe kaget. Ana apa bule kakangku? Koko Prabu wonten menapa dene paduka rawuh ingkang kados mekaten? Yayi, sewu-sewu kalepatanipun ingkang Raka Tadawadana. Anggen kula sowan mongko tanpa cecala ingkang saderengipun. Karana sumengkaning raos ingkang tan bangkit pinambeng daya-daya kula saged pepanggihan kan kadang-kadang kula para Pandhawa. Badhe ngaturaken lelampahan ingkang bebangeri wonten negari Ngastina. Kenging menapa paduka paring dawuh ingkang mekaten? Koko Prabu wonten menapa? Kenging menapa paduka paring dawuh mekaten? Kresna, kula wonten paring adawuh. Werkudara, nggih. Arjuna, kula wonten paring adawuh. Cetha nadyan ngumandhangi para Pandhawa ki tresna asih kalawan punakawane. Nanging tresna asih para Pandhawa marang punakawan mau digunakake kalodhangane dening para punakawan. Ingkang gawe wirang marang Ratu Ngastina, gawe wirang marang Nata Mandura Prabu Baladewa. Koko Prabu paduka paring dawuh menapa? Menapa wonten lampahan ingkang magepokan kalian para punakawan teka mekaten wiya sing pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu? Yayi, kula wonten paring adawuh. Ngastina geger amargi sedaya para kawula ngraosi dhateng lelampanipun kadang kula Yayi Ratu Banowati. Yayi Ratu Banowati sakmangke nyingetaken satunggiling priya mapan wonten ing Taman Kadilengleng. Sareng ingkang Raka nanjaken sinten ingkang dipun singetaken dening Yayi Ratu Banowati. Mboten kanthi kanyana-nyana punakawaning Pandhawa inggih menika Bagong ingkang gebang kalawan nak Prameswari negari Ngastina. Koko Prabu. Nggih. Menapa ing paduka ngendikaken menika menapa sampun wonten bukti tuwin dasaripun? Kresna, aku sadu arep dhewe karo Bagong. Malah Bagong mirah-mirahke karo pun Kakang. Nganti pun Kakang disuraki dening para kawula sanegara Ngastina. Wah, ora nyono. Kabare gering. Kabare lara malah tekan negara Ngastina. Weh lah dalah Werkudara, aja kesusu lho. Mungko mundhak ke seluruh dalan sing kleru. Aku ngerti pambeganing Bagong si Adi ya wis apal marang pambeganing Punakawan. Yo. Ning Janaka sing ora sranta tumuli klepat ninggal negara Ngamarta. Merga pun Kakang ngerti apa to sababe Janaka nganti kaya ngono kahanane merga Koko Prabu paring dawuh yen to Bagong gebang kalawan Prameswari ing Astina Yayi Ratu Banowati. Yayi, kasih kecanu lenggah ingkang prayogi kula badhe anungka pelajaripun kadang kula panengah. Koko Prabu, kula titip juwananing kadang kula pun Janaka. Dawuh ya bener aku Ramaido kaya ngapa to kebrongoting rasamu tumuli tanpa pamit kowe ninggal parapatan negara ing Amarta klepat kowe arep nendi ngupadi dhateng Bagong mirang-mirangaken pakartinipun Bagong menika mboten namung orek-orek dhateng pasuryanipun Bendara ing mboten badhe ical slaminipun gesang nanging ugi sampun nyamah dhateng asmanipun Koko Prabu Duryudana ing atase derajate Bagong teka wantun gebang dhateng Kakang Mbok Ayu Banowati. Menawi Bagong boten emut Purwodaksina paripaksa, kula sampun boten badhe
suka pangapunten dhateng pun Ponokawan Bagong satemas sak mangke kula badhe negakaken Bagong badhe kula pejahi. Lah rak tenan to. Kosik to. Aja nganti kesusu ya Janaka, petungan nganggo narar sing ganep. Ndak kira Siadi wis apal marang pambeganing Ponokawan. Apa ya kelakon ing atase Bagong? Kuwi kok nggih Bang Yayi Ratu Banowati kira tuwuh tandha pitakon to? Ya bener apa ora? Nadan ingkang paring pangandikan mau Koko Prabu Mandura, nanging kosik to Janaka, Koko Prabu Mandura ku ya menungso ing kedunungan ina lali salah apes lawan mati. Inggih. Lah yen nganti sisip ngendikaning Koko Prabu, nek nganti wis kelakon mateni karo Bagong apa kowe ora bakal kelangan? Inggih. Saiki ngene. Kowe ora usah jumujuk marang negara Ngastina kepareng Paduka. Bagong tilik ana ning Karang Kadempel. Yen pancen Bagong ora ana, teges Bagong pancen dadi maling ana ing negara Ngastina. Nanging yen Bagong ana mengko takonana sing apik-apik. Karepe piye, niate apa? Mengko yen Bagong wis ngandhakake timbangan ing kanthi permati. Bener lan orane Bagong mau yen pancen luput pinatrapan denda sak bobot lawan keluputane. Elinga Janaka, Ngamarta kuwi duwe pradata adil, duwe pradata hukum ingkang wajib dilakoni dening saben kawula negara Ngamarta nadyan kuwi satriya. Mekaten Koko Prabu. Sabar, aja nganti kesluru. Inggih, ngestakaken. Ayo, tak kanthi menyang Karang Kadempel. Yen pancen Bagong iku iso ngandhakake lan apa kang dilakoni Bagong mau pancen kanggo bebener, aja mbok dukani lho Janaka. Mboten Koko Prabu ngestakaken dawuh. Kegek sadulita. Anak-anakku wis rampung nggone padha gegojekan. Ki mergi bapak lenggah piyambak niku terus napa sing dipenggalih, napa sing dipikir kok semune wonten bab sing wigati, Pak. Nggih. Jane upama tak gagas kuwi ya ora ana gunane ning kok gumawang ana ing pikir ora ilang-ilang. Enten apa? Kok aku ngimpi ngimpekke anakku Bagong tak rabekke. Mongko mantene wedok urung eneng iki bocahe wis nyandang cara manten lanang. Wah. Bareng tangi saka turu geragap. Nggos-nggosan napasku kringetku nganti kaya klapa dineres. Tekan seprene kok kaya ora iso ilang ki eneng apa iki? Miat pangening kalangguan aglar pandan moncar. Tinon ler kakonang surem sorotetan padang kasoran pacaring purnaming kekono dasari mangsa katiga ing dereng ngantos paripesami Balwacana kasaru praptaning Raden Arjuna tumrujug tanpa harapan karya kaget Lurah Semar Badrana Semare katen prayekna smuleres
Mulatmara Sang Arjuna semuanya kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsu niran padha katang haywataya wanta ndara kula ya Kakang Semar bekti kula nggih Den ya tak tampa bekti kula ndara ya nala garing bekti kula Gus ya tak tampa bekti kula ndara Kakang Semar praptaku ning Karang Kadempel sayekti mung butuh kelawan atma jamu ya kuwi panakawanku Bagong enten apa lah niki anak kula pancen awake rada gemreges jarine ndika ndara betah kaliyan anak kula Bagong nun maju mrene enten apa maju ora sagoke antakon Bagong gunjang ganjing langit kelap-kelapaton lir kincanging risang mawe gandrung kok kaya kadingaren biasane sing dibutuhke niku Petruk napa Gareng kok kula sing ditimbali ora nyono babar pisan jebul kowe mentala mbebangeri marang asmaning pepunden Bagong Kanjeng Koko Prabu Baladewa rawuh ning negara Ngamarta ngendikake yen to negara Ngastina ketekan menungsa ingkang aran Bagong ingkang wani nggibang kelawan Kakang Mbok Ayu Banowati Bagong nadyan kowe ora ngerti nanging wis wanuh kelawan gelagat lan pasemon yen to Kakang Mbok Ayu Banowati kuwi sesingitaning Arjuna lha kok dadi kowe wani bakal nggibang kelawan Kakang Mbok Ayu Banowati wis sumuk nyawamu kepengin tinjung akhirat kepengin mruput sowan pangayunaning Gusti Maragage kowe matura Panakawan Bagong piye to Pak iki aku kira ngopo-ngopo nang omah lara malah Ndara Janaka rawuh mrene kok ngendikake kaya ngono ora sakokean gunem tanpa guna aja njaluk pengayoman karo bapakmu upama Semar ngayomi karo kowe cetha yen to wong tuwa ingkang ndombani karo karepe anak aku ya ora ngerti nek kowe nglakoni mbok diakoni Gong ora sembrono kowe iki apa tumindak kaya ngono tenan Gong mbok ya sing apik kurang amu apa to kowe iki dikayani karo Ndara Janaka kok lelakonanmu kaya ngono mula wektu dina iki kowe ngaku apa Panakawan Bagong ora ngaku aja klakon dodo tak longgo parung wadukmu kene marganing patuwa mlayu ale mlayu ndak Ndara Janaka dioyak-oyak kalih Ndara Janaka lah dalah Janaka ora meper marangmu bal-baling kanepson mekasan rada ndhisiki lakune lawan aku tumuli tekan kene bakal gendak sikara karo anakmu Kakang Semar nika lho Bagong dioyak-oyak lah dalah ayo terus yo kok kaya wis ora iso dindakake kamurkaning Ndara Janaka. Ya mung gandeng Bagong ki anakku. Nek nganti cilik lara gedhening tekaning pati, aku ora trima. Tak enteni babaring lakon iki.
Sial. Ora ana babar pisan Raden Hartanto Gatotkaca sial. Ora ngapa-ngapa. Ora tumindak piye-piye kok diarani karo Ndara Janaka mengsak aku kok dadi ngebang karo Ndara Banawati ki njur aku ki ndek kaya apa? Oh, ala Gong. Lah kok nasibmu kok ora kaya bengi iki. Mongko kae nek ngoyak wong ki nek urung nganti pati mandeg nek urung kecekel karo wonge. Wis. Mongko ngarepku segara kaya ngene. Kok wis tutup ya? Biasane nggih segala iki rame, mongko iki kliwon. Kok wis ra ana wong kemliwer ya? Jam pira ta iki? Wah wis jam 3:04 kurang seprapat. Lah ya wis do sayah mesti. Angkringan ya wis nglalu wae aku mbangane urip. Wah! Kresna Senayang manggelung mintonaken dewe kramanira kang kumidiraning asta Arjuna wonten maring adawu. Wong nuruti karo karep, wong nuruti kelawan hawa kuwi tinemune ora prayoga lho Yayi. Sampun boten saged ngampah dhateng mubal babaling kanepson. Iya, aku percaya. Kaya ngapa to rasamu kelawan Yayi Ratu Banawati nadyan pun Kakang ora nate mbok wenehi ngerti nanging aku wis ngerti gelagat lan pasemon. Inggih. Mula ora aneh yen to kowe nampa kabar saka Prabu Mandura banjur mubal kanepsonmu. Satema ora iso mbok peper. Tumuli kowe mentala karo Bagong. Lah iki perkarane ngene. Nek nganti Bagong nyemplung segara, iki mau tekaning pati kowe tanggung jawab karo Semar. Siji, angka loro, yen apa kang dingendikake Koko Prabu Mandura mau, sayektine ora padha kelawan kasunyatan, tanggung jawabmu saya akeh. Koko Prabu, ora usah dadak kowe nyebut karo kadangmu Ndarawati, merga kowe wis wegah nampa warah nampik pitutur becik, takon sabar, takon alon-alon, ning kowe meranggal, kowe nerak pacak nerajang perbatang, kowe marojol saka sela-selane Garut. Parang batuku kula kados pundi dititik negara Ngastina. Yen pancen engko Bagong ora ana tegese Bagong mati. Yen Bagong ana tegese iki ora lakon ingkang aneh-aneh ana ing jagat Arjuna. Lurah Bagong kombak kumbul kabento alun saya nengah nalika semanten kacarita wis datan grahita gesang parandene kaya wis tekaning padi mulat diwaning samudra Sang Hyang Pikulun Bathara Baruna segara nyaut kuwandaning Ki Lurah Bagong. Ora gak teko-teko.
kene dongane ingkung lir wowo sing pinipanca papatoking ayam mono Om Mastu Nama Sidam Skaring Bawuna Langgeng. Bagong. Ana pelus kok iso omong. Wonten dawuh panjenengan sinten? Yen kowe durung tepung karo aku, ulun iki dewaning samudra. Ulun Pukulun Sanghyang Baruna. Wo, Pukulun Bathara Baruna. Ya. Kok wujude sawer? Ya, pancen aku wujud naga. Weh, lah pancen digdaya tenan. Ya, Bagong. Kok kula iso ngambegan teng banyu? Merga saka daya ulun jeneng kita sayekti ulun bakal paring pitulungan kelawan jeneng kita. Pitulungan menapa, Pukulun? Bagong. Nun, Kowe wong ora salah, kowe wong ora luput. Andani wujud Brahmana. Mengko manut lan panjenengan ulun. wet. Kula Iya. ajeng didandani kaya pendhita. Iya. Nek ngoten kula nyuwun dipun dandani kaya Begawan Durna. Aja. Mengko ndak padha karo Durna. Pokoke kita manut ulun. Nun nggih. Kula nderek paduka Pukulun. Ya, Bagong. Sarating mandam sumula madangi jroning masarean ngenangi wadana katon remu-remu kalingan ngangreng sang diamanah hengkung sumungkem guling Undang kancing langit kelap-lapaton lirakin sanging risang mawe gandrung. Bagong. Wonten Jawa. Wah, dandani ya tuwek. Arepku ki dadi enom ngono lho. Ora kena kudu ngono wujud kita. Nggih. Kowe nganggo jeneng utawa peparab Begawan Gada Githik. Wis. Jeneng ya elek, rupa ya elek. Ulun paringi pusaka. Ing winastan wujud sela aran watu genuk. Hah? Nuke sapa? Watu genuk iki engko bakal babar kasunyatan negara Ngastina. Yen kita ketemu kelawan wewujudan ingkang padha karo kita ing mapan negara Ngastina, sawaten nganggo pusaka watu genuk kang mangkono bakal dadi sarana padhang negara Ngastina. Ngestaken dawuh. Ulun paringi budal ning daratan. Nun nggih, ngestaken dawuh Pukulun.
Pisan lho banget. Ngantos kados mekaten. Wis tak omongi to. Aku ki ora padha karo kanca-kanca liyane. Nek kowe maksa, ya terpaksa. Tobat. Iya, temonjot. Tobat. Pokoke tetep kowe dadi tetimbang aku Banowati, ora ana wong wedok ingkang bisa ngganteni marang sliramu. Menika estu nggih Lurah Bagong. Heeh. Kowe ya ora getun to pegatan Duryudana? Mboten. Kula mboten gadah bondo donya, mboten gadah derajat pangan, mboten apa-apa watun semandhi kaliyan Lurah Bagong. Ah iya. Wonten setunggal ingkang minangka dados keunggulanipun Lurah Bagong. Ah iya. Menika lho angin kula mlampah sampun mboten jejeg kados mekaten niku. Menika keunggulanipun Lurah Bagong. Ha iya ya piye meneh karang embuh iki. Iso semene iki aku ya ora ngerti. Radong aku. Inggih. Namung sak mangke dos pun. Apa-apa ana wong teko rene. Nek kira-kira aku karo kowe ora iso nglanggati pokoke njaluk mati bareng. Nek wedine isih iso dipekonah utawa dilawan sapa sing ora setuju hubungane awake dhewe. Inggih. Pokoke rawe-rawe rantas malang-malang putung. Nek kira-kira entuk manggon ing Ngastina, kowe karo aku kawin lari ya Banowati. Inggih. Pokokipun kula nderek. Menungso ora tatanan, menungso ora idep isin. Ing atase kowe katon tak oyak melayu nyemplung segara. Lah kok wis ndedheple eneng kaman kadilengleng Kakang Mbok. Kakang Mbok panjenengane mut kalian kula menapa mboten Kakang Mbok? Tobat Dimas Janaka. Inggih. Kenging menapa paduka nglanggati dhateng pun Bagong menika. Tobat sing timbang aku ramu ya Dimas. Ya merga ketukulan rasa tresna ning atiku makasane aku gelem ngladeni kelawan Bagong. Nah ngaten menapa Janaka dipun kawonaken. Tobat ora ana sing iso ngalahke Bagong lho Dimas. Tobat mboten ora ana sing iso ngalahke Bagong. Malah sing gedhe pangapuramu yen to tresnaku karo Dimas Janaka ya wis suda, malah saiki tengatone wis ora ana. Dengar arep pameng kaya ngene ning nuwun sewu, saiki gleleng aku rek. Bagong, Nun. Ayo, kowe tak rangket tak aturake Ratu Ngastina. Mboten ajeng gelem kula ajeng kawin lari kali Banowati, tak pecah ndasmu, mang pecah nek iso. Janani temen tibani tangane Janaka ora dirasake kedhep wae ora tiban pusakaku tinjung akhirat nyawamu mong tibake mengke kula tak tinju kali kanca-kanca kantor omonganmu sak penake dhewe pecah siramu mang pecah nek iso.
Lah tobat. Mboten menapa-menapa, mboten menapa. Pokokipun anggere menang perang mesti kula hadiahi sun. Anu ya izin. Tobat. Nek ngesun pipine kaya arep tetel. Diserot banter banget nggih cangkeme ambane ra jamak-jamak. Ngece. Mboten kula remen. Wae sapa sing arep ganggu gawe awake dhewe? Rawi-rawi rantas manang-manang tak butuh. Inggih. Kok ya wis to ya ora jeleh-jeleh ngono lho. Ana ya ngambung wong ayu ora ana jelehe. Nekat banget. Koko Prabu elok. Lho elok piye? Kala wau Koko Prabu pirsa piyambak Bagong mlebet samudra. Iya. Lah terus sareng kula dumugi wonten ing Taman Kadileng-leng Bagong sampun wonten ing mriku. Elokipun malih Bagong kula dawahi. Kula jempalani mboten dipun raosaken, kula ngliga curiga. Bagong kula suduk mawi pusaka. Mboten menapa-menapa. Tumunten kula dipun getak dening Bagong kontal dawah tebe. wela dalah. Koko Prabu mrisani kaca paesan iya. Lajeng kados pundi Koko Prabu? Aja kok kowe pun ngakang kowe ora wani adu arep kok Arjuna. Inggih. Lajeng kepareng paduka golek jago. wonten pundi? Ayo melaku. Ana pendhita Janaka Kasinggihan. kok le nyadi men. Penemban, kowe sapa? Nyuwun prisa dhateng kula. Kula Begawan Gada Githik. Gada Githik. Nggih. Pertapane ngendi? Ngebong. Pendhita kok omongane ngawur. Ora dipesen kok. Momen dijenengi tok pertapane ra dikeki. Lho, sing jenengi sapa? Rahasia. Anjur dibadarke saiki. Penemban Gada Githik Wonten dawuh sampean sinten sinuwun arepe? Kula tandangane sinuwan. Sinuwun kok sinuwan. Kula tandangane kepala. Koko Prabu, mbok kula dipun paringi dawuh sinten? Kok saged? Lah iya mulane kowe iki takon ngati-ati, takon sabar. Wong lakone kaya ngene to aneh to? Aneh. Lah wis didelok wae nek ora percaya. Yen kowe ora percaya karo pun Kakang ditonton wae bener ora ucape Kresna. Tobat nganti wis entek tisu pirang-pirang. Angger diambung kelomoh, diambung kelomoh. Lah seneng iye.
Lah seneng. Tresno, Kang Mas tresno. Oh, piye to kowe ora? Tobat. Ngambung kok kaya ndilat. Aku nek rada ora penak atiku. Mboten sekecanipun dos pundi. Aku sing ngambung terus e. Ora ana balasan babar blas. Mbok aku iki diambung. Ngaten menika carane ngambung menika ngaten menika. Sithik ning muni. Oh iya. Aku wingi jero ning muni. Tobat. Isa-isane nglakoni. Sapa iki Pendhita Armati ndene? Armati matamu. Lho. Suarane padha karo aku padha wae. Iki sing gawe masalah nganti aku doyah-oyah karo Ndara Raden Janaka. Nyemplung segara ditulungi karo sapa jenenge iki Barjo. Sapa dewaning samudra iki sapa? Baruna kok Barjo. Barjo arep dadi kiai saiki. Apa-apa digawe kleru, Sapa we? Begawan Godho Gitik. Ayo tak balekke ora Dewi Banowati. Ora bakal tak balekke sawat watu genuk saka kandange. Ucap kaceta nalika semanten. Begawan Godho Gitik sigra amusti pusaka paringanipun Sang Hyang Baruna wujuding sela aran watu genuk den sawataken ing ngangganing Kilurah Bagong mapan wonten ing taman Kadilengleng ical wujuding Kilurah Bagong nenggih degya kala sapu jagat. Iki kaya degya sapu jagat. Inggih sinuwun. Kowe ingkang ngreksa ringin kurung negara Ngendraprasta kasinggihan mekaten. Lah apa to wigatine lah kok dadi kaya mengkono lakonmu? Nggih, estunipun namung nopi dhateng panakawanipun bendara-bendara kula para Pandhawa. Dangu kula mboten damel lampan wonten ing jagat mila. Kula nuwun sewu, cara menika kinarya nitik dhateng kasetyanipun Dewi Banowati. Tuwun kaluhuranipun Dewi Banowati. Weh lah dalah. Ya wis yen kaya mengkono kabeh wis katon padhang baliya marang negara Ngendraprasta tetep tunggu ning ringin kurung negara Ngendraprasta. Lha nggih ngestaken dawuh sinuwun. Aku ngerti karo kowe Begawan Godho Gitik, aku iki ngerti kowe. Ana pun ngerti alhamdulillah. Terus niki kula le bali wujud kaya asale pripun, kuwi urusanmu aku ora ngerti. Wah, cilaka iki. Masa ming arep bali kaya mau dadak nyemplung segara. Ya nek ketemu Barjo, Baruna. Nek ora ketemu modar aku. Wes cilaka. Dara Begawan Godho Gitik. Nggih, ning asline kula dudu Begawan Godho Gitik. Kowe sapa? Kula Bagong. Bagong sing teng taman pun modar. Kula diwangsuli kaya wingi, Ndara.
bali ya karepmu ora ya karepmu. Duh, kula niku mengke bengi sih pentas. Nek ramale Bagong sing ngancani Petruk, kali Gareng sapa? Wah, iki ora tanggung jawab tenan. Ngrekoso iki. Salin le, salin. Bapakne endi kok nyaline aku gak. Bathuke panas, Pak. Pak, panas, Pak. Pak, panas, Pak. Negara Ngendraprasta. Wedan endi? Kae mbok nonton gak lho, apa nek ditonton saka kene? Endi? Kae Ndara Werkudara perang karo Kurawa kae. Wah! Wah didak kowe. Ora taya saiki Dursasana disipat barat. Heeh, Igong.